Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Desih isu-isu wis bar blonjo. Tuku tempe 3 iki 2.500. Terus iki sego pecel gambrengan. Sak bungkus iki 3.500. Terus tumbas kerupuk guys, kerupuk ki satunya ki 500 rupiah, isine ki 13 biji, regane kuwi 6.000, jadi dibonusi siji ya guys. Terus tumbas pindang, pindangnya 2 besek, isi papat 3.000, jadi tumbas 2 bungkus mau 6.000. Terus enak gethuk lindri nggo sarapan guys, gomplok-emplokan saurunge masak. Terus tumbas telur setengah kilo, terus tumbas koro sakmene memang 2.000. Ale sakmene ya 2.000. Engko dioseng karo bayem. Dhisik ya oseng-oseng bayem. Iki brambang, tumbas brambang seprapat 9.000 ngono kok piro ya guys. 9.000 nek gak 9.500 nih. Terus tumbas timun lalap guys. 1 kilo 7.000. Ya Allah, awake dhewe iki kesel ngono guys. Mau nggih prai kerja dhisik gak melok kocek. Soale ndek bengi udan deres. Terus apa montore dhisik yo bit. Cara mlaku montore tak gawa teko Tegalan yo gak iso. Yo panggah mlaku niki tek waduh guys, mbaune iki pol puncik kidul kono dhisik awang-awang nek mlaku nggih. Nek esuk iyup tapi nek awan ki panas sejan. Aduh bilah guys, tur nggih tangane dhisik iki srondok lara guys. Maksudnya tak nggo gegemen iki gak kenek. Dadi koyo agem-agemen iki wis pol iki. Suwengi utuh ki walah cekot rasane kaya agem-agemen tak nggo mokleki jagung. Jagung ki kan enek sing poklekane iki nayoh, enek sing poklekane iki angel, guys. Nek sing bibite kuwi merke Perkasa, apa sing andalan kuwi jan poklekane iki iso wangel ngono. Nek sing bibite iki Sakti, apa sing NK kuwi nggih gampang motelane. Dhisik kan 3 hari berturut-turut tanpa leren, tanpa nganu guys. Pokoknya lanjut terus. Iki ndek bengi aja udan ngono dhisik jane ya melok, cara montore iso teko nggon kono ya jek melok. Tapi iki tangane dhisik iki do aboh-aboh guys. Ini iki do pating petenteng lho. Apa meneh kok dhisik sing ngagek melok. Cara kasarane enek seminggunan nggih guys anggekan. Wong adike dhisik iki sing wis kulino kerja ning Tegalan ning anu tangane ngene iki sampai do mlentung-mlentung. Sampai do ngono kae lho guys. Buset-buset ngono kae jenenge saking dienggo moteli terus menerus kuwi gak tau leren. Dhisik anggek melok enak-enak seminggu tangane wis koyo ngene, apa meneh sing mergae sing bendina lek tiap hari enek kocekan jagung melok ora malah mbuh. Tangane adine dhisik iki malah sampai koyo ngureng-ngureng ngono guys, ngene-ngene gini gitu. Yo padha yo gak kenek dienggo ngene, tapi yo panggah ndeke lanjut terus wong. Cara ngono karo sing lanang guys. Meskipun dalane kuwi elek, embet, tapi kan motore motor rotolan. Lah nek motor bit yo wis gak iso mlaku nek dalane gembel. Jadi dhisik mang yo wis prei gak melok kocek guys. Ning omah. Terus Pak Su ndek sore iki petuk anak lanang iki jarene dhisik iki kon resik-resik omah kulon, kon ngresiki omahe anak lanang.
Jare kon nyerap-nyerap srawang karo nyapu-nyapu guys paling nggih. Mungkine wong ya ape sedekah bumi dadi ya ngresik-ngresiki omah. Wis ora mergawe ning Tegalan tapi nggih mergawe ning omah ya wis padha ae ya guys. Tangane drijine dhisik sampe do koyo abuh-abuh guys. Pating petenteng. Iki sing parah ki malah sing iki lho. Sing diding iki malah parah iki. Ya abuh iki guys. Sampai tak nggo iki kene iki do. Sampai kok ngene iki lho. Tak nggo ngene iki wis pol. Gegemku ki ngene iki wis pol guys, iki wis empet-empetan lara. Dadi gak iso ngene. Iki wis ngene iki wis pol. Ya Allah, suwung iki cekot teng teng teng. Tak laburi presker sing mbuh. Wis. Pating petenteng kok ngene. Ini tak nggo leren ngono kok ya mari. Tapi nek enek dhuwit iku ya pengen ya guys, ya pengen melok. Wis lah, ngono ae nggih. Tak lanjut masak guys. Aku ki wis duwe bayem ning kulkas kuwi. Lho, belanjane dhisik kaya ngene iki. Sak bayang dhewe. Masak. Lanjut masak. Pak Su sarapan guys. Coba kok nukokno Dinda kemang nek ape piket ngono wis roh nek piket. Lah kok malah ora gelem deh. Pedes ya Bapak sego gambringan. Tapi kok enak. Iya nek sego pecel gambringan ki enak Mas terkenal enak kok. Tapi pedes e tok. Wayahe sarapan. Sarapan guys. Iki iki wis mateng. Wis nyambel. Monggo guys, sego pecel. Ngoseng bayem. Campur pindang. Iya ya, kurang dawa sithik. Tak mulut ngono sambel. Iki nek dipun kok ngelalap. Sego pecel di Gambringan Purwodadi guys iki. Gambringan. Tapi yo enak tenan kok. Pecel Gambringan Purwodadi. Wong jenenge dhuwit 3.500 sampai 5.000 kok ning kene kan 5.000. Jadi 3.500 saya yo wis warek iki dipangan. Iki 3,5 Gus Idam. Padahal wesi-wesi yo. Sing prenge kuat kok. Lah serap-serawange yo ning kene ya, nek gak kok sempurna koyo kae ndak. Ngene iki sempurna kok kae. Enggak. Tanganku ki tak ngubah-ubah yo kena ora. Ceritane iki dhisik kon ngresiki omah kula. Sore prei gak ning baun. Sore Mekas Pak Su. Ning baune yo prei. Duit 3.500 untuk sego pecel iki. Kok ya cocok. Kalau ngomong aku sego. Tak alap timun ya? Entah. Kuwi
segane sing jeglek. Arep. Kan jeglek. Para nyambel pindang di bareng goreng. Iya kok. Osenge bayam iki mateng. Itu mandek apa ya? Ya pade iki lah. Wes. Gas oke. Iki osenge bayam dhisik iki wis mateng lho, guys. Wis mateng. Karek nyambel pindang. Tak oseng bayam tapi tak peki ale. Ale klanting. Ayo guys, sarapan guys. Iki ganti dhisik sing sarapan ya guys. Karo oseng bayam, ale, terus sambele, lombok, sambel tomat, tak paringi pindang. Sambel pindang. Kayak Pak Sugi cek bingung goleki kontak guys, kontaknya kelangan nenggok. Kontak motor Beat. Cek wangi goleki ya guys. Ket mulai jam 6 sampai jam piro iki ora nemokno kontake. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo nderek sarapan. Nek munting guys gak sarapan nggih. Biasane wisuk ngene dhisik iki wis sarapan ngemplok sego. Arep budal ning Tegalan ngono ki wis sarapan sik lho guys omah ki. Tapi piye yo jenenge darani badan kurang fit, omah yo gak piye-piye yo guys. Nek tarahe badan kurang fit kan ning omah ki yo wis krasa. Maksude yo wis gak kudu melok ning Tegalan ngono. Lah kok piye yo guys teko Tegalan kok yo wong yo gak dhisik dhewe sing monting kuwi. Sak Tegalan kuwi pokoke angger kuli iki do sambat. Sing sirah bliyur, sing wetenge mudhek-mudhek, sing kudu mutah. Wis ngono kuwi, guys. Entukku ngarani kok cara ngono ki apa konggon-gonane Tegalan iki serodok rawan apa serodok gawat ngono kae lho. Kan yo setiap Tegalan beda-beda nggih. Padahal dhisik omah ngono ki nggih cara umpama ape syuting apa ape mergawe kuwi yo kata-kata bismillah terus amit ngono ki yo gak keri yo guys jane. Nah tapi wong jenenge piye yo guys, sajene iki padahal yo pepek. Yo wis enek kupat, enek lepet, enek lontong wis digawakno. Tapi kok tenagane kuwi yo kudu do munting kabeh ngono lho. Yo pas ning ngene Pak Pri tok kuwi guys. Liya-liyane iki meskipun puanase buan tercetar yo gak enek sing sambat ngono kuwi iki. Aku dhewe yo heran kok. Wis, guys, sarapan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sakjane iki nek weteng iki jane yo agak sampai terus kosong tenan iki gak sampai guys. Omah yo sarapan. Engko teko kono ku yo wis di openi karo sing duwe Tegalan kuwi digawakno sego, digawakno sayur. Yo sambel, yo jajan, kok sembarang kalir apa enak kabeh. Yo banyu. Tapi dhisik niku yo panggah nggawa bekal, yo njagani awake dhisik dhewe. Iya engko nek gek-gek sing duwe iki nggawa sego lah nek ora ngono lho guys. Raketan sak kuwi lho bekale dik dindah bareng sekolah kuwi tetep tak kei sego. Nggo jaga-jaga awake dhisik dhewe. Nek lesu sak wayah-wayah. Dadine banyu roti, sego iki gak keri guys. Dhisik iki setiap anu tetep nggawa njagani awake dhisik dhewe. Maksudnya teko omah ku ya nyuwak piye-piye guys. Ngono enggak. Nek perkara panas banter ki bendina ya panas. Tapi kan ora do kudu masuk angin ngono kuwi. Perjalanane antarane Kombaon sampai nang iki adoh, guys. Adoh. Pak motor sendiri ayo turut-turut talas. Turut-turut Tegalan. Dalane lahnya apik.
dalane gligir-gligir karo-karuan. Nyesek-nyesek ngono. Tapi nek udan ngene iki dhisik wis gak wani guys. Nek bengi kan udan deres nggih. Cara ngono mangkat ngono montore ya panggah gak iso mlaku motor Beat. Enak guys. Kangen karo masakan. Ngene iki. Dikirim ning Tegalan ya sayur lodeh terus. Kangen oseng, kangen sambel ngene iki guys. Iki mang mumpung prei dhisik masak. Ngene iki. Masak persambelan. Engko nek Pak Suwe kontake ra remok ya gak iso metu kae. Sapa cah ngetel dangdut banter kok ngene. Wes juga anak musik ya. Kata maneh anak dangdut. Paling gune Pak RT. Ayo guys, mangkat guys, wayahe. Ngresik-ngresik nunggune anak lanang guys, ndek sore wis diomongi Pak Su. Mangkat. Ini dhisik wis rampung kabeh. Stop tim. Karek ngenteni dindang lho ya, tekokan iki ngenteni dindang. Lho nek ora temuk ndak kaya gawe neh ya guys. Sokoke ora temuk kok gawe neh. Ora temuk terus diapakno. Ayo, padahal juga digawe nendi-nendi wong sore bar isa wis udan deres wis ora metu kok Pak Suwoke. Ya entuk endakok iki lho. Nek dinda iki biasane iki dikek ning anding TV kene iki biasane Dik. Yo gak liya-liya nek kok yo ning kene-kene iki ae. Nek tarae enek yo ning kene ora dicandak wong liyane. Ya ora nek wong numpak motor jebake yo sore tok kae, Dik. Mbok kacarno mesti. Lah iya maling yo kowe ngetan ning sawah-sawah kae, Dik. Ning suket-suketan menawa. Jajal delok. Oh lah biangeten yo guys, perkara sogok kok. Ngantek turut-turut dadah. Nek tarik kacar ning kene iki dienggo liwatan rono rene ya tetep roh, Mas. Kontak yo gedhe rek wajare nek ndak cilik. Enterak-enterak rono barang, gak metu ganggangan iki barang apa ora? Momong saya trimo turut-turut kene iki ya, Dik. Jero kacar ndrening kene wis ketok. Wong sogok ki nek bar ki nek ndang dikek ning anding TV nek kowe ya ora mbok kek ning sak ae, Dik. Walalah, lah plungsungan ula kok sakmene gedene iki ulane sak pira iki. Niki lho, omahe nendi niki terusan. Lah plungsungan ula kok sakmene gedene ya Allah Gusti. Mbah Kong roh burung iki. Kong. Kong.
Tuh, guys. Ulane nindi niki. Lungsungane rek ning kene iki. Ora nek ulane kok. Lungsungane kok sakmono gedene. Ning ndi wong ning kene ya ora enak ngene. Ndek sore iki do jagongan ning kene iki, do njungok ning kene iki, Dik. Cara kecer ndreyo ning kene. Nggon yo padang koyo ngene. Kowe gak lungguh ning etan kene iki Mas sore kae. Gak kene iki ambek sa kae. Terus mlaku ning galengan ngetan rono barang Kae wis tak tilik iki. Enak. Ayo. Mang puruh nyapu kene purung, biasanya saponi. Ndak jungok bayang barang, mas aku ora iki. Mas aku mondong sakake ning kene iki, terus ning etan kuwi gak ngono. Nek mas aku kecer nindi. Nek cara kecer lho iki. Wong cara kecer kontak yo dawa iki kontak bit iki kaya yo toro leh wajire. Mbah. Urung panen iki, Mbah. Arahe yo ngono, Mbah, tapi urung panen nih. Parine angge ambyak, Mbah. Lah nggih. Guys, met. Lah gak teko etan-etan ngono bareng. Terus wates ngono ki tok. Sogok. Karena sogok montor, Mbah. Mbak, Sogok montor bit. Dik sore, Mbah, tapi elinge kan agak esuk iki mang. Digolek iki ora enek. Ning omah kon ndi? Mlaku-mlaku. Iya, ndek sore ada jagongan ning kene kalau Mbah wis mendung peteng kae lho, sore. Gak nanti-nanti karek tuku es dinda kae pisan tok kuwi apa aku metu cara metu montore ya ning Metu wong ora metu ndek sore terus udan kuwi Dik wajire. omah ilange ning kono-kono ngono. Nek ilange ning kono-kono montor ya ora iso teko omah. Mbah ki wong endi, Mbah? Bingung goleki. Ora ditukokno neh ngono ndak. Lah piye digoleki ya ora temok Rek. Karek ngenteni Dinda iki engko nek mantuk sekolah kuwi engko lho. Cek piket bocahe. Lah kula omah kene wis mbok titik. Ana wis ra dalem ki ngono ya nek dibalik. Ora temok nendi nek golek. Utang digawa apa piye ngono. Sak mono ditekoki ndak. Mudeng Pas mono ditekoki ora mudeng. Wah, guys, ora enak montore ben danggrang. Kalau Dinda teko. Dinda teko sih. Dek, sokok montor bit nendi? Kalau cek Dinda kan nek mono-mono. Dakokane nendi? Biasane dakokane nding TV ngono kuwi. Kok es kan motor. Kowe tuku es krim ke lho Din nggo motor. Ceplok ning sor ndi? Kursi. Lah temok? Oh, kok nanti ya dinten urip. Nendi? Ceplok ning ngisor kursi.
Ning ngisor kursi kono lho. Lah ngono ndang dijipuk ya ngono e. Ngantek Ngantek mumet. duwe emosi deh. Ngene kok golek ame kok masyaallah lah ya. Mang mulai ya, tak kon ngenteni Dinda. Sing nggo terakhir kan Dinda, nggo tuku es krim sore sampai mendung pe udan kae. Ora ceblok nek saking Mbak Damit ngono ngenteni rong dino. Iya, jagonge urung diselap. Metune iki dikek endi aku karo Dinda kuwi kan. Ya dhisik sampeyane wong Dinda lho wis meh magrib kae kok. Wis mendung peteng. Kuwi kok ya dikek Dinda. Nanti Santai kok. Tak kon ngenteni Dinda rak mangmula wong ijek piket ning sekolahan kok ning warung sing mbok gonceki sapa mang oh alah yo antar jemput mek punakane ning warung kok oh alah wis temok guys ayem ayo ndang makarya Nasi bakso sing bagian lap-lap, dhisik sing nyapu kowe, guys. Dhuwure iki wis sing kene. Resik. Karek jero omah iki engko. Jadi digarap siji-siji sing jero omah iki engko. Sing jopo sik iki, dhisik tak karo nyapu. Apa? Anu garukan jenggot. Ambune apa Mas wangi? Dek wangi ambune kok kayak apa? Anu pel-pelan ya. Wangi. Aduh, piye Bapak sikilku mbok lata. Apa batek krosi iki dingeti sing kene iki didaki ora kok. Tungkak dicepet-cepet sikil kursi. Ya lara. Wis karek sing iki, kursi niki. Saponane kokon. Wes iki wis resik kok. Karek kitok, Dik. Nyapune tak brosot kokon aku. Karek gini kitok. Tak njupuk ikrak karo. Wes. Karo njupuk ikrak. Topim. Aku batinku ki ya kudu guyu topim. Ayo buan casno yang canom. Oh, iya. Oh, tua nó còn nóng. Jane iki mlitur neh ya Bapak. Ngene dhewe sing omah mburi barang kuwi yo kudune diplitur neh ben mesti. Wis ngene wis mengkilat.
ganti ngono. Piye nek mbok jur ngene iki? Lah iki tak pekne ikrak. Aku tak mek ikrak. Iki guys, kene wis bar guys. Depan wis bar. Wis bersih glowing. Gedek-gedek tak lapi. Diisih aku sing jero.